Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ilmu ingkang jenengan tangletaken bab ngaos menika bab umum menawi napa menika panjenengan kalian kula niki mboten manfaat blas. Walaupun kita yakini, kita imani orang narasumber penyampaian niki anggap ulama, anggap pemimpin agama ngoten mawon atau Gus ngoten nggih napa malih nggih jahiliyah menika. Lah niki ngaos pun pirang-pirang tahun mulai tasik lare sampai nggada bojo, nggada yuga, nggada sampai putus niku mboten manfaat. Cuma ngalor ngidul mirengaken ngoten nggih. Ampak-ampakan rame-rame sampai enten sing juluki wali yuwa singen jamaah peringseng ngoten niki. Jamaah peringseng mantun ngaos bubar ngajian menika wangsul lali pun mboten ngerti napa-napa. Niku narasumbere niku wau mboten dados pelaku lan pelaksana keimanan dhateng Allah. Oleh pun belajar oleh maca menika. Niku oleh maca mboten kelampan menghadap dhateng Allah. Sehingga saat kitabe ditutup mboten enten tulisane, nggih mboten saged nerangaken sing jelas e. Misale bab ruh nggih. Ngomong ruh tok, mboten semerap. Ruh niku napa, ya napa nggih mboten ngertos. Karena mboten ngalami enten mriku mek ditulis bab ruh ngoten tok menika. Mongko menika nggih mboten manfaat. Karena mek olehne maca oleh ndongeng ngoten mawon wis nggih jelas-jelasan mawon. Lah niku mongko menika panjenengan niki lek ngaos panjenengan gelek temenan. Karena sisa-sisa ingkang dapat predikat Gus menika sing enten daerah-daerah niku nggih gandel teng tiyang sepahe, gandel teng mbah buyut-buyute menika. Tapi niki ingkang panjenengan tangletaken apa kok gak manfaat. Karena kita mboten semerap. Mbah buyute menika kenyataane nggih sing Gus-gus niku wau, Gus sing ten daerah-daerah kebanyakan niku mbah buyute singen menjadi pengkhianat negara Indonesia niki, termasuk sekutu kalian gen-gen jahiliyah umume Batavia Belanda menika niku mbah buyut-buyute niku nggih ngoten niku sampai mendukur turunane jadi pengkhianat malih menjadi sejarahipun Indonesia G13 PKI menika. Wah niku bersembunyi di agama, nggak ada langgar, nggak ada musola. Sampai saat niki sing kula arani Gus, sing kula ngarani niku kenyataan mereka ada darah fitnah, ada darah pengkhianat negara Indonesia menika. Lah niku nggih, akhire nggih niku wau ngaosi. Mboten sampai sing sak benerane panjenengan pirengaken karena mboten jelas artine. Sesungguhnya ruh niku nggih di dalam diri tidak perempuan, tidak laki-laki, tidak makan, tidak minum niku. Sesungguhnya ruh niku wau. Dadose panjenengan sakniki pun ngertos bab ilmu ruh walaupun pun sering kula sampai akan datang panjenengan tasik bingung, tasik meraba-raba, tasik mikir, tasik ngendeng. Kersane mboten ngendeng panjenengan kula paringi semerap senajan mboten ngalami. Lah niku ruh niku kendhakipun Allah. Mlebete ten awak lan wangsule dugi menungso ingkang pun kajenge pejah menika niku Allah sedanten ingkang melaksanakan perintah Allah. Ruh itu taat kepada Allah. Sanes ruh sanes raga sukma menika niku sifat mangke mawon kula paringi semerap tentang ilmu raga sukma niku. Nggih niki bab boten manfaate ngaos. Dadi ya napa sesungguh panjenengan niki wau niki wau
saged ngaos ingkang manfaat sampean ndonga sampean nedhi dhateng Allah golek ya Allah Datu Ar-Rahman Rahim kula nyuwun guru ingkang bener panjenengan ridhoi ten donya niki ten alam kubur niki lan ten akhirat lan niku mangke panjenengan semerapi walaupun ingkang jenengan yakini mangke diparingi semerap sinten sak benere narasumber niki sinten sang penceramah niki mung sekedar dongeng atau sekedar golek duit lontangan atau ingin diakui mewali-walikan diri tentang keluarganya. Nggih, sampean melalui sholawat mangke diparingi semerap sinten sing panjenengan anggap guru-guru sak benere menika. Tapi enten guru sing sesungguhnya abadi kekal sejati niku gurune guru ingkang saged disebut Datuwuh Ar-Rahman Rahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.